Aduh, awak gua acur kabeh. Awak gua acur kabeh. Ning kubur dikebuki malaikat. Dikebuki malaikat sukar karo pikir acur kabeh awakku. Hei kubur malaikat. Awak gua acur kabeh. Aku mau goreng tidak lancar. Iki aku ning kene, Pak. Awak aku ning kene ning dhuwur. Ning dhuwur. Kacau layu gampang aja berarti kayak itu orang popo timang bocah sing sunat nak ambungi Mas udah beti sekono sakawera Mas susu anakku telah Pak
Waduh kan rezekine wah lho wah. Aku tak balik ae. Aku wis ora kuat nang kene. Aku wis panasan Mas Rudi oke. Kae Mas. Wah tambah. Sopone panas. Waduh panas. Sopo. Ngono tenan ayo. Waduh. Ayo Kang. Ayo Kang sih. Wah, kondene adek. Wah, sih. Ayo goyang. Joget. Gampang langsung hubungi nomornya Piro? nomornya iki lho Dek 081 dua delapan satu dua delapan woi sok 199 jos apal kowe Apal Kang? Nomor nang ngarep ditulis orang kelotok. wah iya ngene lho Dek bengi iki ya ana bintang tamune lakone dawa aja sesuai dijenan sendelo ae ayo langsung diuntir dijene le Rembo Shooting WM Audio. Aku melanco. Harap. Aku nene. Aku nang ora iki. wah Pasir WM Lekte wah ini wah ini sore madem mengguri ya boleh Iya. Pasir ya yang sunat muga-muga yang waras pinter ngono wayo lho Dek wayo yang kakenan lain lah ditinggal kancane Dek ya sino macane lagi manggolo angkat kaki di atas atraksi sudah